Wahyu Makutharama iku mujudake pepakem. Jroning pepakem iku mau angemot sekabehing piwulanging Sang Rama legawa. Piwulang mungguh dedasaring wong kang dadi ratu. Isining pepakem Makutharama iku ngemot piwulang 8 bab sinebut Astabrata. Asta iku 8, brata iku laku. Laku 8 kang wajib tinindakake dening pangarasaning praja. Isining Astabrata 8 perkara lakuning wong kang jumeneng ratu kang sepisan. Hangagema marang wataking Surya. Surya iku darbe watak panas nanging uga dadi sarananing dumadi. Wong jumeneng Alendra kudu netepi marang wataking srengenge. Lire panjenenganing nata kudu mamardi marang wong saisining praja supaya padha sregep ing gawe. Kawusanane wong sapraja mau padha ngunduh kuruping pakarti. Praja ingkang mangkono Raden isine bakal mahanani tata kelawan tentrem. Ingkang kaping 7 ngagema marang wataking rembulan. Rembulan kuwi pakartine hamadanging pepeteng. Watake haneng semake. Mengkono uga jumeneng nata kudu bisa netepi marang wataking rembulan. Nalendra kudu bisa aweh pepadang marang kawula kang lagi ke taman pepeteng. Dene tumindak pangreng kuwi marang wong sapraja dianggep kulawarga. Wusanane wong sapraja mau padha sumuyut sarta sumungkem marang panjenenganing nata. Wahanane praja ingkang mengkono Raden isine mau bisa nuwuhake karta lawan Naraharja. Kaping 3 ngagema wataking Kartika utawa lintang. Lintang kuwi wujude dadi pepasrening wanci bengi ing mangsa sepi. Lakune dadi panengeraning mangsa kala. Mengkono uga jumeneng Nalendra kudu demen olah kasutapan. Sarta sekathahing tindak ora kena singlar saka ing kautaman. Ingkang wusanane wong sapraja mau padha nepa palupi marang panjenenganing Sang Nata. Wahanane praja ingkang mangkono Raden isine mau bakal kaebegan ing karaharjan. Wondene ingkang kaping 4 ngagema marang wataking mendung. Himantaka iku wujude gawe girise kang padha tumingal. Dene pakartine dadi panguripan sekabehing tethukulan. Ananging uga dadi pangrusaking dumadi. Mengkono uga jumeneng nata kudu netepi marang wataking mendung. Yen pinuju ngasta bebenering praja kudu nandhakake singit-wingit. Ya mung tumibaning pangendika tansah hangegungna marang para marta. Nanging yen wis nibake bener hayu nganti ambau kapine. Ora kena ana wong kulawarga kulit lawan daging. Kang wusanane bakal bisa nuwuhake pangati-ati ning para wadya lan para kawula sapraja. Raden, praja ingkang mengkono iku mau isine kena den arani luhur. Ingkang kaping 5 ngagema marang wataking angin Raden. Angin iku pakartine nyrambai sekabehing kang gumelar. Nadyan to papan ingkang ndelik kang sarta rungsit. Nanging kabeh padha kawaratan dening angin. Jumeneng nata kudu titi marang saliring paniti priksa. Sarta ora kena nyepelekake saliring perkara ingkang gedhe lawan cilik. Sarta demen lakuan namur kawula ing pangajap supaya cetha nggone ningali marang saliring kahanan ingkang nyata kang dumadi ana ing wewengkone. Wigatine panjenenganing nata ora bakal tida-tida nggone ngetrapake marang larasing pernatan. Kang wusanane bisa nuwuhake sumungkeming para kawula ingkang padha switana madyaning praja. Raden Janaka, praja ingkang mangkono iku mau isine wong-wonge ora bakal kagewir saka pamikating liyan satemah kena denarani negara ingkang jejeg santosa adegi.
kaping 6 ngagem marang wataking geni. Geni ku watake jejeg, pakartine kuwasa hamrasta marang saliring kang padha sesenggolan karo dheweke. Mengkono uga panjenenganing nata kudu bisa netepi marang wataking dahana. Rahning Nalendra iku sipate ngangger-angger, yen nganti ana kang mrajang ngangger-anggering praja, ora ketang kuwi kulawarga dhewe utawa santana dhewe. Apa kuwi wadyabala lawan kawula? Kudu diwisesa ingkang satimbang karo keluputane lan pakartine. Apa to sababe? Ing pangajep karep ben bisa nemahi nuwuhake keruntutan miwah kasetyan. Dene praja ingkang mengkono iku mau Raden, isine kena den arani adil. Kaping sapta ngagem marang wataking samudra. Segara kuwi watake momot sarta jembar sarta kamot. Mengkono uga jumeneng ratu kudu bisa netepi marang wataking segara. Yaiku jembar kamot lan momot, ala becik kudu tansah tinadhan. Sarta ora kena gething sengit marang sawiji-wiji. Sabab mapan isining praja iku warna-warna hamepaki. Nanging ingkang ala miwah ingkang becik iku mapan dadi praboting praja. Kang Wusana bakal nuwake sesutresnaning wadya sarta para kawula kabeh. Praja ingkang mengkono Raden, isine iku bisa nuwuhake golong-geleng manunggaling kawula kelawan Gusti lawan kawula. Ingkang wekasan geneping Astabrata, Raden, lamun dadi pangarsaning praja demena ngagem wataking bumi. Bantala kuwi watake Sentosa sarta suci. Jumeneng nata kudu bisa netepi marang wataking bumi. Santosa sarta suci sarta kudu demen anggeganjar marang saliring wong kang gelem sarta demen labuh marang praja. Lan ora gampang kagiwang saka ambeging para wadul. Satemah wong sapraja padha hamarsudi marang kasusilan. Praja ingkang mangkono isine iku bakal bisa nuwuhake kuncara Raden. Lang-langing driya mangu mangun kung kanduwan rimang lir-lirna tanpa kanen